maksud. Nek ora. Ada jarak nanti kok nonton nyintin-nyintin. Ambek aku Senin Kemis ra kowe penak nggur. Awak dhewe sebagai seniman iki kerja kompak. Aku dadi tukang ini kowe sing salto. Sapa awakmu iki? Kowe kok motor dulu. Saya tahu. Ora usah ngombe ya. Kowe iki nyapa pademu ini? Ora ini padha semangate nyemangati aku. Banyak kena ujulah. Ora apa-apa. Pak Kendet bareng iki bener nyewa terap. Ning Yomi Tlogo kono lho. Ora apa-apa dong. Awak dhewe sebagai seniman ini tidak bisa memandang sebelah mata kalangan. Iya. Enek panas jadi pangan panas, enek udan jadi pangan udan. Nek yo tambah to, wis saya tengi. Iki entek-entek ning dhuwit nek. Wis ora apa-apa. Ya ora kok ngono kuwi dhewe ning kene wis bidung. Telu. Masa ngono yo ora mundak. Gak kayakmu. Aku to. Ngejel lah yo. Lah iki mbok isin karo kakang aku saka Ambon pindah. Pengen lho wong wingi pirangane atus ae ora nggur nyawang wong mangku ya Pakde ya. Cah gregetne ngono ta iki? Ora kok ngono. Moh. Wong lanang iki mo. Simo lho. Lah simo iki singo. Let laramu. Moh kowe iki kok. Pakde asline pengen kan kapal. Nduk minggir nduk. Kengken delok apa ki? Iki jane anake sapa? Wong ngomong itu. Nyapa? Lek jenenge wong anake lincah aku ro. Nyapa? Ben ngidame bapake ndok papalampah. Papalampah. Beda. Tak ngomongin. Balen ono. Dangdut kae to? Iya. Apa kuwi jenenge? Papalampah. Palapa. Angel. Melet ta dadale. Papalapa. Kesetrum aku kok iso. Kuwi anu kuwi. Lho, bocah wong kakangmu ning kono manas-manas, lah kok kowe iki kok malah adewe ning kene iki ditanggap banget kok. Kono madhep rono ge wayahmu. Wah.
Aku poso wingi nggo skincare. Ya apa? Dan putih. Malah saking panas. Aku ora nggo skincare. Ora usah ora pamaan iki. Wayang mulai ya. Yo. Iki ngono ki patute tak dudu itu. Nyapa? Ning kene sapa kae Bos Ambon? Bos Ambon. Aku sing lanange. Iki wedoke. Piye? Tak incenge saka kene sik. Oke. Kalau aku go topian tak tau nyak ngile ya. Ya kok. Topi ngono kok masih cengkok. Cingit pura. Apa ora? Topi yang padha iki. Sik, aku lak bar kok kene to. Iya. Saiki tak rono gendi. Sik tak bar kocok sik. Ya, ya. Asik. Iki lho. Alin. Alhamdulillah. Sange Ambon Mas. Bener, ya bener. Nek cara blegere tak delok kulit-kulite padha. Face ya padha. Brunwase ya padha menika ya ketel iki ya ketel. Padha. Nek kacake nggo sitok nggih. Apa? Kono wangi Casablanca. Ya. Nek iki solar apa to? Mangga. Sembilan mayit. Kowe kaya batang. Kok cuma nek kadak-kadake karo bapak iki lho. Lho, aku gotot. Kuwi ya seksi. Bempere ya gede. Rada agar jeblok kok botasane budek bongko. Patute iki bojoku asune kowe. Iki kok ngono to ning aku mesti elek to. Nek aku asu ora apa-apa. Terus tak nyatek bojomu. Aja. Nek Kowe sermu kuwi. Aku kabeh. Sik rada rene. Ganti aku ya. Wong ki apik. Tangane. Tagak mik. Tagak mik Jumatan. Digandeng no. Digandeng.
aku njaluk request lagune Kasunyatan. Yuh. Berarti lagu iki. Oh. Awak dhewe tanggapan masone sang mantan gak apa-apa. Oh. Kudu diterima totalitas sebagai seniman. Bang. Emil. Iya. Ati durung lilo. Kowe nyandeng wong liya. Kena basa jebro kolam lho. Wes eling ora? Ade video ngebel. Kalau kolam gede nyemplung. Lambemu kok agak jebles. Ora apa-apa lho. Iki ora kok masalah mantan, ora kok perkara apa. Lah terus Ning kene iki dhewe nek wis reyok, yo reyok. varian ya. Ora ngomongne mantan. Kocok botol medun. Sing endi nge? Pilar. Endi? Kaya atom lho, atom. Lah iki awan ini dari kendenya pas. Bisa matuk bareng to lek iki lek. Ya usok. Bisa ngadeg tok lho. Ayo. Aja ngomongin masa lalu iki nyapa to? Betul lagi. Totalitas Silaturahmi. silaturahmi karo mantan. Ati turun lino. Kowe mana siji? Dosa lo nggih, dosa lo. Begini naiknya apa? Aku gak seneng totalitas tanggapan ya tanggapan. Awal dewe ini kini bener rezeki yuk. Kok malah nangis ki piye nah. Aku ora kok perkara apa iki. Lah terus. Walah. Ya Allah. Ojo ngatur. Oh, repot kaya ngene ya Allah. Kowe iki nangis ki nyapa lho. Ojo nangis ade aku kancamu. Selalu setia karo kowe. Apa-apa lah mau apa-apa. Apa-apa. Terus wah ngono apa? Hei, gitu sih maksudnya. Kowe kok kulino ngono kuwi. Ora apa. Buyone kancamu ki nyapa to? Paling ndak ki lek kene iki kenak dinone sik riya. Apa to kamu? Jenenge rokmu angel kok. Mane bayar sithik ki angel ini. Apa? Singo gede. Daya ning rat. Saya ora patek ning keras. Singo daya ning rat ngene dhewe nggih. Jalanan pitike sejane iki jare. Inilah hari kemenangan buat umat Islam. Oke. Bar poso riyoyo. Iya. Adewe mewakili saka rombongan
Singodaya Ningrat Oke. mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sing saka luar kota rene pemane lupute wong kene jalan sepuro. Pangapunten. Ono balik ning kota ya mlebu ngatos-ngatos Selamat dugi tujuan. Amin. Pokoknya sing mriki sehat selalu nggih. Rezeki lancar nggih. Amin amin ya robbal alamin. Niki wau namung gegojekan. Pak De, ora nyebi Pak De. Ade, sampean balik ning abang apa Ade? Aku tak melu ah. Nyedek lho. Bahasa Indonesia pulang kampung kapan Pak De? Alhasem melekat. Malah basa Arab. Napa to nyapo? Demben bokku ning pasar kok salimi. Napa? Ali-ali ilang. Hei, ilang terus ngomong kuwi. Aku basa ra duit. Moga-moga dilanjut wae.